Apapun itu di channel, jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, Mang Ahmad Mananjur. Aja ning dekor le, sapa bisa ning guri dekor. Aja ndek dekore lampune nak jeglok iku penyanyine toh nyowo iki kok. Bune aku opo aku radong aku ki nek mundote ngono aku wis manut ngene iki. Aku ora roh aku basa ngene-ngene iki. Lagune iki opo aku wonten e. Oh kacu kuning nggih. Iki kemarin di kantor-kantor tetap bakal dipun-pun panggil sebetulnya. Kalau nggak dari puniko, atur sedaya para tamu sana. Ingat dari puniko nasi korosan dari kalau nggak dari kidungnya sebina paling kantor agar matur puji panuwun, matur sembah nuwun. Kalau nggak sama kita sekarang berkabar saking sedaya para tamu monggo, mereka sinambi jejantungan, bobile, wonten nawolo. Utawi ingkang biasa dari terbangnya kasumanda agar insyaallah sinarkan para kata-kata tambah waras kepareng dipun aturaken maka iki panyuwunanipun wonten biasanya dapat gimana nih Bang? Hah? Mbak Allah. Pak Mul? Mbak Allah. Monggo Pak Mul, buat beli nyanyi. Pak Mul yang dong. Monggo Pak Mul. Budi. Derek ketembangan pergi. Monggo Bapak. Kalian pulang ini. Oh badan kerso. Derek kerso. Ya Turki. Lagi dikukuti apa Mas? Oh, gujuk batin ku yang ngene kok bar aku ngono. Dengane aku iki mangan jajan buta aku ngono. Niki mengke damel batin ini ngreok. Oh. Iya to, makane piye to? Wah. Raseru. Niki mengke pun dados semboyane kan iki pun job akhiran bulan Sawal. Niki mengke atraksine langsung ning dhuwur kopro. Mulai langsung wiu. Iso. Kita terke dibilang. Lah yo. Aku dielek-elek karo bocah-bocah gak apa-apa aku ben seneni ya Allah iki. Sapa? Caca ben seneni ya Allah. Caca seneni ya Allah. Alah kita omongnya jare dimakan. Jadi ini halal untuk dielek-elek. Gak apa-apa. Gak berdosa. Datur ki, kaju kuning minangkane panyuwunan. Mereka kemarin diberkaturaken sinaringan para kedekatan Mantong Laras Sampurun Sari. Coba ada audio matur sebaik terima kasih. MC ini bangga banget. Kalau wonten panyuwunan saking Bapak, kalau saya kan jagoan. Terus iki wonten panyuwunan kerinduan cinta kuliah dari Mas pengantin. Spesial dari Mas pengantin. Terus menunggu masa lalu Sinoman RT 9. Ini bisa ditulis ya calon dokter. Calon dokter ini sing dipun rinaken di mawon. Terus pagi jam 12 iki bagian minggu saka eleng-eleng kok dino iki minggu
Kan benar saja. Kok apa toh? Penyanyi lu masa tuh buat tasar suruh ngatain bidang mau dia masuk. Mau dinai kok iso. HP iso. Sing di dasar iki. Spesial dari Mas Aha. Kevin Mas. Sepasang remaja jatuh bangun jatuh. Ayo itu mono. Sepasang remaja jatuh di bawah asuhan Dewi. Sepasang dari yang jatuh cinta. Mana wajahnya? Sepasang dari yang jatuh cinta. Kulit berlengkiran ngekuk gitu. Aku yang pakai iso kata-kata. Yuk. Kalau Mas katanya gede masuk yo ora ketok. Iya. Panjat-panjat dari mulutnya aku kok bau, mbak Umi kok bau. Aku baru tahu ya Allah, maaf ya Kak. Ya, enggak bertobat ke lemah.
Oh, saya Dek! Dek! Rene ora percaya. Rene. Matamu delok-delok lho. Watu iki gede ya. Waduh. Ah, watu iki gede ya. Dilewati pripun? Ye. Ini bukan waktu. Oke. Ya. Ya, saya sini bener. Oke. Ya. Good. Salam. Ini harus saling benar dan terumur. Ayo Mas, Mbak, ngapunten. Anu nutupi si kendang. Penjahit bidang beton. Kersane si kendang beton. Atur suwun bantuan. Mungkin nyanyi boleh lho, Mbak. Sing kagungan dalem. Gedang, kon gade gedang, Pak. Gedangmu malah mending kok, Pak. Rumangsa ubah. Wis, Dek. Tau wapuk kowe ngomong. Iki mau tuh wis oleh aku. Nggih. Iki jojo. Ya. Saya ngomongin bari kadang kali aku biasa. Melok mandara. Yo! Ayo, mutaro we. Masamu enak we. Ayo. Yo. Yo. Enak masamu lumpuh. Kalau ditambahin ini kono. Sik kok, aku ki ora masalah. Nek itu kan gon. Ayo nek kono.
Ora apa-apa, iku mesti wut akeh dulu. Yuk. Ayo. Ini kelas tuh. Yo no. Kamu tahu caranya ngomong? Kira bujukan gue juga bagus gini. Ayo. Iya dek, rasanya dek. Iki loh miku. Ya Allah, ya Allah. Bang, Bang Murat. Abang Bang. Jangan tabung aku pengok. Kumini. Ya, sik. Aku budi apa? Budi apa? Ora tak kudu isak. Tenang itu tak mau dulu kamar tak beli saklar. Enak jadi apa ya? Berangkat kok nek. Berarti kan teman. Anjir itu aku saklar ke kamar mandi hotel itu kan tarikan kok. Dia tak tunggu lari masak gitu ngurung-ngurung. Pendung mriku to, Bu. Kok masane bau-bau tak kok yo sedo. Iya, Dok. Aku jenengan ketinggalan pengalaman tengah pendung. Lu kan juga tok pendung to, Bu. Iki kok nemplek kok. Ya, ini di sandok. Ya, tuh bilang memang agak lono. Ya. Ya, oke. Jenen ibuke Eka kakak ya wonten. Ya. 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 Wis itu rasanya nyenduk reo kantok wis dino. Jobrak minggu kok. Ibu kowe ya. Ora to. Susu aja kok wetek. Apa? Sampai itu. Susu wis sakit itu masane. Kira iki lho Bu, rekosane mandine nanggap pelekun mangko tak dinyang merah-merah. Ngapain rekosane kaya ngene dikeki 30.000 dinyang. 2.000 kok nek to. Salat dulu rumah-rumah kan. Yo.
Dek. Wong reoke bar kok sudah. Lah lho. Di. Di. Bola. Ini udah. Nah, yo rasane dadi kurang saya yo ben yo kok gitu kuwi piye? Jadi kan di loh, Mbak. Harus ngayu-ngayu kan di. Halo. Jadi iki maju wae. Nani. Nani. Malah aku stok keseron aku ngono lho kok iso. Alhamdulillah matur suwun Pak nggih. Anu iki pingenane iki kan nembe di anu kumbak. Kumbak kuwi. Anu ya. Iki tepan. Ya iya tepan. Nggih. Nek habis barang kan yo dikumbak. Jadi ada tingkapan iki masuk ae. Dikumbak nembe iki kedaluan kok masuk angin. Kok kan barang ini. Ini bakal Pada diri